Les playu-playu. Tapi iki kan betul teko. Ora ngerti gurune iki killer ki matematika. Angel coy. Ya mending dia wis nang kene. Abi jawain aja. Jo. ABC yang ada berapa? C K L M N. Mendon. Ngono lho. Nana. Nih. Wis apa sih urung jawab? Iya. Kene bom. Salah ya sama iki. Yo, kita pernah bolos di mereka. Tapi bukan sih kita balas. Harus salah kalau itu. Kita pakai. Biasa kan, kalau iya. Ayo, Bang. Sawang-sawang indah manis pasuryanmu, aku tangkutan sebutan sanglam nami sayang dusikaraning atiku. Apa? Iya sih makanya gue rasa. Ramdhani, kok kowe pindah sekolah? Kok kowe kaya wong ora kenal sih? Apa aja masa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang dengan anak-anak. Dan niki enten muridnya satu kelas enam. Monggo Ramdhani lepas. Assalamualaikum, perkenalkan nama kula Ramdhani, sekolah di SMA BUD. Monggo Ramdhani. Anak-anak, tulis rumus algoritma, tulis hafal, maka tulis bersama. Ramdhani, kok kowe ora mandeng aku? Apa kowe wis lali karo aku? Kenapa? Aku Aku yang beneran dia lah guru saiki. tapi kota cek ketemu nang mau. Iya kok. Oke. Ki ono apa sih antara caloro kae? Boleh katanya serius nemen. Jangan-jangan ono info rahasia sing dhewe ora ngerti tentang caloro kae. Mungkin. Iya, kata teman orang. Tapi mbok anu oleh penjelasan. Ram, Saya sekarang gue. dia tengah mau apa kan? Nang laku ngapurane ben pernah mutusne hubungan Kenapa kau marah-marah putus ke aku? awak dhewe bubar maksud tuh. Apa Ram, kau putus ke aku nana alasane? Faktor restune wong tua. Oh itu aku ngerti, tapi apa ora iso nah hubungan tanpa restu? Tuang tua gue penting sel. Terus ono apa antara aku karo Novi? Aku karo aku wis pacaran awet bulan wingi meneng-meneng. Tapi aku itu jalan rasa karo kowe ora iso ngelalekke kowe.
salah kayak aku buka lembaran anyar masa depanmu itu gak apa-apa. Ternyata Sally gue mantannya Ramdhani. Terus Novi gue pacare Ramdhani sama sebulan ya. Plot twist kehidupan mirip koyo film Tresno Koncoku. Apa sih lo yuk salah? Mantanku nyambung Tresno karo konco dewe. Iya, gue kayak maksudku kok gue. Tapi Ram, oke. Kan terus karena film. Sabar tak lakoni hutan panas tak lewati, ninggal janji pilihanmu, ngikhlas no awamu tutu pilihanku. Yen pancen bakal lahir kudu mlaku dewe-dewe, aja remu ati iki mbok tinggalke. Sepurane durung iso dadi apa sing mbok karepke. Kawitan sinawangi pasuryan, tansah kinambareng semuni awan, katon endah solah selakani, karengreng tutup bawani. Duh kang mes kan kandhatku ngalam gono, batin jroning tias hangidung tres. Dia mlebet mawon. Enten apa Mbak? Yang mlebet Bu. Dia diperiksa. Nggih, Mbak. Niki Mbak obatnya diminum 3 kali sehari nggih? Nggih. Matur suwun nggih Bu. Nggih. Aku mung iso narimo kowe kone wong liya, tresno ra iso dipaksakno. Aku ikhlas. Aku karo kowe wis ana dalane dhewe-dhewe. Muga langgeng tekan selawase. Maafkan aku telah mengecewakan kamu.